Aku sing nggawe jilbab iku Boloyo. Sekali lagi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin yo. Wis lahir batin iki kok nyangkem. Gini yo. Aku rasa nggawe jilbab ora apa-apa. Jarene wong Kristen. Saiki aku nggawe udeng-udeng, nggawe udeng-udeng. Sing pengen nggawe jilbab iku ya sapa? Perlu ketahui. Iki enek sing ngomong kalian do tukaran dewi-dewi. Enek sing kowe ora pantes nggawe jilbab, kowe ora pantes nggawe kudung, kowe ora pantes nggawe ngene, kowe ora pantes nggawe ngono, Terus enek sing do tukaran dewi-dewi. Kowe ora usah ngene nemu ora. Sing pengen nggawe kudung sapa? Tak kandhani kowe.